Sugeng sonten, Pak. Kula nyuwun ngendika sekedhap. Sugeng sonten, Le. Ana apa to? Kula badhe nyuwun izin tindak dhateng griyanipun Raffi, Pak. Sopo kuwi Raffi? Kanca sekolahmu kuwi to? Nggih, Pak, kanca sekelas. Wonten tugas kelompok saking guru basa Jawa. Tugas apa kuwi, Le? Nglumpakake tembung kawi lan nulis naskah geguritan, Pak. Oh alah, tekane jam pira kira-kira? Kula badhe tindak jam 3:30 lan insyaallah sadurunge maghrib kula wis mulih. Ya wis nek ngono, nanging aja lali ndonga dhisik sadurunge budal. Nggih, Pak, kula mesti ngedengeni rumiyin. Ning kono sinau tenan lho ya, aja malah dolanan wae. Nggih, Pak, kula badhe tenanan ngerjakke tugasipun. Nek wis rampung langsung bali, aja nganti digoleki. Nggih, Pak, matur nuwun sanget pangestunipun nggih. Nggih, sami-sami.